Bismillahirrahmanirrahim. Qul may yarzuqukum minas samawati wal ard. Qulillah wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dhalalim mubin. Qul la tus'aluna amma ajramna wa la nus'alu amma ta'malun. Qul yajma'u bainana rabbuna thumma yaftahu bainana bil haqq wa huwal fattahul alim. Kul ngucap sira Muhammad, man utai sapa iku yarzuku, iku paring rezeki sapa man kum ing sira kabeh. Sing rezeki mau minas samawati kang sangka pira-pira langit, sangka pira-pira barang dhuwur, alam dhuwur. Misale almatori tegese udan. Wal ardi lan saking bumi, misale anabati tegese tetanduran. Kul ngucap sira Muhammad Allah utawi sing ngatur rezeki sanga langit lan bumi ku Allahu Allah. Ilam yaqulu lamun ora jawab sapa wong akeh hu ing jawaban Allah. La jawab ora ana jawaban kang bener iku maujud ghairuhu sak liyane jawaban Allah. Kula baleni malih. Kul ngucap sira Muhammad, nggih pertanyaan man utawi sapa iku yarzuku ngrezekeni sapa man kum sira kabeh minas samawati sing pira-pira langit utawa alam dhuwur, ail matori tegese udan wal ardi lan bumi anabati tegese tanduran misale tamin. Kul ngucap sira Muhammad Allah utawi kabeh sing ngatur rezeki sangka langit lan bumi ku Allah. Ilam yaqulu lamun ora jawab sapa wong akeh, ora jawab hu ing jawaban Allah. La jawab ora ana jawaban iku maujud ghairuhu saliyane jawaban Allah. Wa inna niki ayat paling sensitif. Wa inna lan sak temene ingsun, ingsun Kanjeng Nabi lan para sahabat kita zaman itu nggih Kanjeng Nabi dan para sahabat. Au iyyakum to sak temene sira kabeh. Ai ahadal fariqa ini tegese sak temene salah sijine kelompok loro. Iku la ala hudan, yektine potensine iku ning gone petunjuk au fi dhalalin utawa ing dalam kesesatan mubinen kang jelas, ai bayinen tegese ing dalam jelas. Fil ibhami iku tetep ing dalam nyamarno sapa sing tuk hidayat. Fil ibhami iku tetep ing dalam nyamarno sapa sing tuk hidayat. Talat tufun utawi gawe alus bihim kelawan kufar. Sing sifate talatuh mang daen kang iso ajak-ajak ilal imani maring iman. Idza wuqifu nalikane den wufiku nalikane den tunjukno sapa wong akeh lahu maring iman. Kedua kul ngucap sira Muhammad ngene. Latus aluna ora bakal den takoki sira kabeh amma sanging perkara ajrumna kang salah kita, kang dosa kita. Walanus alu lan yo ora ditakoki kita amma sanging apa wae tak maluna kang wis nglakoni sira kabeh. Kula baleni nggih ngangge makna sing kedua, karena ayat ini ayat paling jadi napa nggih polemik maknane maksudnya. Nah ayate nggih bener. Sing beda lho sing maknane. Kul ngucap sira Muhammad latus aluna ora den jaluki tanggung jawab sira kabeh amma sanging apa wae ajrumna kang salah kita atau dianggap salah kita. Pun sampean maknani ping pindho kados kula. Nek kula ping 3 maknane ping 3. Ben kitabe bek kok wis. Dadi wong bingung dituruti. Wala nusalu lan ora dijaluki tanggung jawab kita amma sing perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh. Li anna koron sak temene kita bari unaku bebas kabeh mingkum sanging sira kabeh. Ketiga kul ngucap sira Muhammad ngene, itu ada tiga kali kul untuk Kanjeng Nabi di metode dakwah. Yasma'u bakal ngumpulno sok benana ing dalem antarane kita sapa Rabbuna pangeran kita yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Sumayaftahu mongko nuli mutusna sapa Allah yahkumu tegese mutusna sapa Allah benana ing dalem antarane kita mutusna bil haqqi lan hak. Maknane hak teng mriki misale faidkhilu mongko nglebokno sapa Allah al mukhikina ing wong sing bener al jannata ing swarga. Wal mubtilina nang lebokno wong sing batal, wong sing gak bener annara ing neraka. Toh wa ta Allah al fatahu dat sing gawe keputusan, al hakimu tegese sing gawe keputusan, al alimu dat sing beso bima lan perkara yahkumu kang gawe keputusan sapa Allah bihi lan ma. Pun iki rungokno tenan iki. Niki ayat paling jadi kontroversi karena jadi biasanya jadi napa background cover, biasanya dados tulisan-tulisan teng cover-cover dakwah teng. Nggih, dadi Kanjeng Nabi, yes Kanjeng Nabi sing dakwah ilallah niku diutus Allah. Nggih mukhatabe tiyang kafir nggih, denger nggih, mukhatabnya itu orang kafir. Muhammad, kowe ngomong ning wong kafir-kafir iku. Kita-kita yang Islam atau kalian yang kafir itu potensinya dua. Mungkin kita yang dapat hidayat atau kalian, atau kita yang sesat atau kalian. Terus misalnya itu potensi sama-sama sesat, sama-sama benar, toh nanti saya ya gak dimintai tanggung jawab atas apa yang kalian perbuat, kalian pun gak dimintai tanggung jawab atas apa yang saya perbuat. Terus ketiga, lalu apa kowe mikir wong sok ben finale keputusan dengan apa Pangeran. Berarti ada tiga napa, ada tiga frasa, ada tiga qodiyah kalau dalam bahasa Arab. Bon, kalau maknani sing sing umume ulama. Nggih, sampean seneng sing umum ta sing khusus? Ndak jawab ya? Apa sing ngawur? Enggak, pilihannya loro, umum, khusus, ngawur. Milih ndi? Khusus. Berarti kayak sombong. Lah, jaluk dadi kelas apa? Khusus. Apa milih sing awam? Awam wis awam kok, wis dadi, ora usah milih ya wis awam. Milih ngawur berarti ya bener, wis biasa ngawur no. Terus ngeten nggih, makanya saya itu gak pati seneng ono wong kesopanan ya ora pati seneng. Tetap ono hal-hal tertentu yang kita itu tidak boleh sopan. Tapi ada hal tertentu yang kita harus sopan karena kebenaran itu harus kadang diungkapkan dengan kekerasan, dengan ketidaksopanan, tapi itu jadi baik. Saya ulang lagi, itu jadi baik. Ini tak contohkan ya. Tidak, saya beri analogi. Ya, saya beri analogi. Analogi itu kias atau padanan. Saya mangkel sama penjahat. Penjahat itu mengklaim kalau dia jadi penjahat itu karena sistem sosial yang nggak adil jika dia jadi penjahat. Itu kamu ngomong kamu penjahat atau bisa saja pikiran Anda benar. Nanti diputuskan di pengadilan. Saya atau kamu itu sama-sama mungkin benar atau sama-sama mungkin salah. Nanti biar diputuskan di pengadilan. Omongan seperti itu ngakui penjahat itu benar atau memang dia kita beri tenggat waktu supaya berpikir yang objektif sambil menunggu nanti di pengadilan. Nah, karena Allah itu pengadilannya di akhirat, seorang lagi, Allah itu pengadilannya di akhirat. Nabinya disuruh bilang gitu, Muhammad bilang ke mereka, sudahlah, saya ini yang dapat hidayat atau kalian itu tidak penting, yang penting sama-sama tidak bertanggung jawab, nanti finalnya biar diadili oleh Allah. Sebetulnya makna pokoknya seperti ini. Saya ulang lagi, makna pokoknya seperti ini. Tapi kalau ada ulama pakai metode ini itu dituduh, apalagi oleh orang orang Islam garis ekstrim. Kira usah takok alumni mana, paham gak? Mari jadi fitnah. Itu dianggap itu mengkaburkan kebenaran, seakan-akan Nabi mengikrori kebenaran mereka. Makanya ini masalah, ning dinggon wong alim ku anane masalah. Mbok minterno umate sing bodho ya kangelan, wong dadi wong alim ya angel tenan. Angger kok kowe wis alim ya keminter. Mulane ya angel dadi wong alim angel. Sing mari angel kaya kula mergo ikhlas, dadi ora peduli setuju ra setuju, ora penting. Saya ulang lagi ya, ini penting sekali. Sehingga orang-orang misalnya sekali Pak Quraisy Shihab itu beliau bilang Islam yang saya anut termasuk dalilnya pakai وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين, bahwa kita tidak kesusu bikin keputusan sekarang, toh nanti Allah yang memutuskan. Itu terus orang yang nggak cocok tentu nganggep, wah, ini bias, ini kebenaran kok jadi bias, macam-macam lah orang macam-macam. Tapi saya pastikan makna ayat ini memang demikian, makna ayat. Dan Imam Suyuti pun ngakui kalau maknanya demikian, cuma motifnya adalah memberi tenggat waktu berpikir. Jadi bukan urusan ekor dan tidak ekor. Makanya kemudian kita barokah ya, kita semua tidak paham Quran ya barokah karena timbang faham keminter atau ora paham terus tahlilan utawa moro kuburan, sing sitok darani bid'ah, sitok darani barokah, sing lucu-lucunan, sing kok ketemu Pangeran, paham ya. Ini kan lucu, kita debat tahlil lu barokah, sing sitok darani bid'ah. Kayak ora ono Pangeran. Lah, apa gontok-gontokan, pada akhirnya final keputusan itu di siapa coba? Di PBNU apa di PP Muhammadiyah? Apa di Mahabi? Tetap keputusannya di Allah. Kalau keputusan Allah kan santai saja. Kira-kira nanti Allah itu kan yo gampang maklumi. Sing ra tahlil jare Pangeran, jen kira tau diundang, cung, wis kowe muni ngono muni bid'ah. Lah, sing repot tak sing diundang, pancen rezekimu kono, cung, wis muni ngono ya repot. Nah, nanti Allah ngendikan ngono ya repot. Tapi yang jelas rahmatnya Allah itu cukup untuk dua-duanya. Paham ke rahmat Allah pasti cukup untuk atau dua-duanya ndak ikhlas disalahno kabeh. Kowe bela tahlil padum payu, entuk kowe mesti misalnya. Sing darani bid'ah padum ra payu itu ya repot nak pancen nanti ya kita tidak pernah tahu tingkat ikhlasnya masing-masing, kita tidak pernah tahu. Makanya kemudian kita barokah ya, kita semua tidak paham Quran ya barokah karena timbang faham keminter atau ora paham terus tahlilan utawa mara kuburan sing sitok darani bid'ah, sitok darani barokah, sing lucu-lucunan sing kok ketemu Pangeran, paham ya. Ini kan lucu, kita debat tahlil barokah, sing sitok darani bid'ah. Kayak ora ono Pangeran. Lah apa gontok-gontokan pada akhirnya final keputusan itu di siapa coba? Di PBNU apa di PP Muhammadiyah? Apa di Mahabi? Tetap keputusannya di Allah. Kalau keputusan Allah kan santai saja. Kira-kira nanti Allah itu kan yo gampang maklumi. Sing ra tahlil jare Pangeran, jen kira tau diundang, cung, wis kowe muni ngono muni bid'ah. Lah sing repot nak sing diundang, pancen rezekimu kok kono, cung, wis muni ngono ya repot. Nah, nanti Allah ngendikan ngono ya repot. Tapi yang jelas rahmatnya Allah itu cukup untuk dua-duanya. Paham ke rahmatnya Allah pasti cukup untuk atau dua-duanya ndak ikhlas disalahno kabeh. Kowe bela tahlil padum payu, entuk kowe mesti misalnya. Sing darani bid'ah padum ra payu itu ya repot nak pancen nanti ya kita tidak pernah tahu tingkat ikhlasnya masing-masing, kita tidak pernah tahu. Nah, maka Imam sama saya kita budhe, nek iso jawab ya alim tenan. Nek iso ya biasa ra apa-apa. Nah, ini penting. Saya ini kan belajar fikih betul sampai sekarang. Saya sampai sekarang masih belajar fikih. Orang kafir, misalnya kamu jadi presiden Mesir atau presiden Arab Saudi. Boleh enggak membiarkan orang kafir hidup di Arab Saudi? Yang enggak Mekah Medina, misalnya pekerja Cina atau Amerika yang di Riyadh atau di Jeddah. Boleh enggak? Boleh. Akadnya namanya akad aman, akad dhimah. Kamu bayar sekian, yang penting tak jamin aman, tapi kamu nggak boleh mencibir Islam, mencibir Nabi, mencibir Quran. Itu jenenge akad apa? Dhimah atau kafir apa? Dhimmi. Terus kemudian di Islam juga ada aturan hukum zaman Nabi, kalau ada orang Yahudi Nasrani boleh ditetapkan di negaranya asal bayar pajak sama orang Islam, disebut jizyah. Ya, disebut apa? Jizyah. Mulai dulu ya ada. Lalu orang Khawarij, semoga kowe rai-rai Khawarij. Wong Khawarij dhisik bantah Nabi ngene. إذن أبقينا على كفرهم. Kalau begitu berarti kita ridho mereka kafir asal bayar. Ayo oke, sing ekstrem ngaco ayo, tak lawan guys secara ilmu. Kan koyok-koyok kan ana pertanyaan ngono. Berarti ngene mat, nak sing ra bayar perangi, nak sing bayar apa-apa. Dadi kafir lah ra apa-apa sing penting. Ayo sapa sing wani dipikir nak Khawarij. Wis jelas mlebu neraka tak jamin. Ngelek-eleki umat Nabi ku napa? Khawarij. هم شر الخلق والخالق. Elek-eleki umat Nabi ku Khawarij. Nabi ora tau dibantah santri beling, dibantah santri khusuk bolak balik. Mulane Mbah Mun guru kula, gething pol ambek santri khusuk. Bapak lagi gething pol. Kok Khawarij tuh. Tapi kita tetap khusuk wae gak apa-apa. Nah, dengerin. Jadi kalau kamu pakai pikiran itu, maka berarti artinya kamu mau hitam putih, ada kafir, ada iman. Oke, kita sepakat iman itu benar, kafir itu salah. Oke, dalam hitam putih begitu, kafir itu salah, iman itu benar. Oke, itu hukum hitam putih. Sekarang coba berpikir yang cerdas, yang hati-hati. Lalu hukum hitam putih itu benar enggak dalam hukum proses? Artinya gini, kowe duwe cah cilik, misalnya kula duwe cah cilik, anak kula misalnya umur 6 tahun sane, tak takoki. Wong paling mbok seneni ning donya sapa? Mesti jawab temannya, gak ngarah bapake ta ibuke. Lagi kanca akrab sapa ya dijawab. Itu salah apa butuh waktu untuk membenarkan dia? Butuh waktu. Artinya setiap kebenaran itu butuh waktu apa main dihabisi yang salah? Butuh waktu. Lah ini ada hukum hak, ada hukum proses. Dan hukum proses ini ya diakui Allah melalui ayat فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. Artinya ketika ada akad dhimah itu hakikatnya orang kok membiarkan mereka kafir asal bayar itu gak. Tapi ada mahlu, ada imhal, ada waktu mereka berpikir tentang Islam. Dan diharapkan dari jeda itu mereka tahu Islam. Berarti hakikatnya itu orang kok asal wani bayar, tapi kesempatan imhal, kesempatan jeda. Lalu ayat فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. Ya, tapi saiki masalah wong wis ora maca Quran, lan do rai-rai Khawarij itu. Gak maca Quran keminter semangat. Repot. Jadi kesalahan, oke, wong zina iku salah, wong maling iku salah. Tapi misalnya detik itu juga kamu bunuh atau detik itu juga kamu habisi, kamu juga disalahkan Allah. Di mana-mana mentobatkan orang itu butuh proses. Sampai Nabi jadi Nabi ku ambek malaikat Jibril, mergo marai hujah. Lah, nak Nabi dadi Nabi niate mateni, lah apa mbek Jibril ambek Izrail luwih efektif? Ya ora? Lah apa kerjasamane ambek Jibril? Ya ora? Jadi kowe nak kepengen main saling bunuh, ya kono kon akrab mbek Izrail. Jadi ini masalah yang sensitif karena ini sudah jadi manhaj dunia. Model Al Azhar, model Pak Quraish Shihab itu mesti andalannya itu ayat-ayat bahwa dalam metode dakwah kita harus وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. Sing sitok gak metode dakwah iku furqan بين الحق وبين الباطل. Ganyang semuanya dan ini jadi dua kelompok besar. Tapi alhamdulillah ini hanya rame saja di media, tapi tidak pernah jadi sama-sama punya pengaruh. Hanya sama-sama menikmati dunianya sendiri sendiri. Sing gremeng yang gremeng dewe, sing grup ini ya di dewe. Tapi saya pastikan secara makna, saya ulang lagi, saya pastikan secara makna memang ada waktu إمهال, ya, ada waktu. Coba misalnya sampean baca ayat, قل انظروا ماذا في السماوات. Jadi semua orang itu diberi hak انظروا. Coba beri hak jeda انظروا. Apa? انظروا. Diberi jeda angen-angen. Sehingga ketika Sayyidina Ali ditanya, Imam Syafi'i ditanya, lihat di kitab Umm, Imam Syafi'i ditanya, apakah boleh membiarkan orang kafir hidup di negara kita dengan motif dagang? Jawab Imam Syafi'i, "نعم." Terus sampean cari, saya punya kitab Majmu' namanya. Kitab Majmu' itu syarahnya Muhadzab. Dan saya punya edisi syarah yang sudah ditashih ulama Al-Azhar, itu ada sekitar 27 jilid. Sekarang baru saya kaji, terus tak kaji terus sampai sekarang. Termasuk dengan cucunya Mbah Zubair, masih saudaranya Ali Lukman. Itu begini. Nggak apa-apa misalnya di negara barat atau negara mana saja mengkaji Quran nggak apa-apa, dipersilahkan. Asal yang dikaji Quran ya, tidak umat Islam. Memang benar-benar apa? Quran terus. Kelompok ini pakai dalil وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله. Jika di antara orang kafir ingin hubungan istijarah dengan kamu, istijarah itu akad aman, tidak saling menyerang, tidak saling membunuh, nggak apa-apa, turuti saja, asal motifnya حتى يسمع كلام الله, asal semua jeda ini untuk mengkaji kalam Allah, paham ya? ثم أبلغه مأمنه, setelah orientasinya sama-sama mengkaji kitab suci, maka harus kamu amankan. Tidak boleh ada apa? Perang. Terus kata Allah, ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. Piye-piye mereka wis ora roh. Sekarang bandingkan. Ada orang yang meyakini Tuhan itu tiga, trinitas. Ada orang yang meyakini batu besar itu Tuhan atau Lata Uzza itu Tuhan. Ada orang yang meyakini logos itu Tuhan. Macam-macam lah. Kemudian teori-teori ini bandingkan dengan satu teori Islam bahwa Tuhan itu Allah. Tuhan itu pasti satu. Di situ ada argumentasinya. Misalnya قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش napa سبيلا. Ada ayat lagi إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلا بعضهم على بعض. Kalau Tuhan itu banyak pasti saling pamer-pamer karyanya dan saling bertarung. Jadi akhirnya kita ora dadi pangeran ku sibuk tarung. Nah, kemudian di Quran diterangkan detail. Kalau Tuhan itu dua, pasti sama-sama ingin bikin bumi. Ternyata buminya jadi satu. Berarti kan ada yang nggak kasil jadi Tuhan karena gagal bikin bumi. Atau dua-duanya kasil bikin bumi. Bikin bumi. Maka itu belum tukaran, baru kompetisi. Ukuran tukaran udah begitu kata Quran, ini yang cerita Quran. Ukuran tukaran gini, yang satu ingin bikin bumi, yang satu ingin ndak. Jadi yang satu bilang gini, كوني أرضا, silahkan bumi wujud. Yang satu bilang, لا تكوني أرضا, jangan jadi bumi. Ternyata buminya ada. Berarti menang mana? Menang yang. Nah, setelah menang ya sudah, yang jadi Tuhan yang menang saja. Singkat cerita, misalnya Yesus dianggap Tuhan. Kita tahu Yesus lahirnya di bumi. Berarti yang lahir sama buminya dulu mana? Dulu buminya. Kok enak ra melok gawe terus ujuk-ujuk jadi Tuhan. Makanya Fir'aun itu ketika ngaku Tuhan itu pertama masih dipercaya sama kaumnya karena dia mengatakan, "Saya ini Tuhannya langit dan bumi." Terus kata umatnya, "Tapi ada Tuhannya Musa." Terus Musa dipanggil, "Betul saya kamu punya Tuhan selain saya?" Ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Setahu saya yang jadi Tuhan di bumi itu saya. Ngaku-ngaku ngalor ngidul sing diceluk pangeran aku. Ini kata Fir'aun. Ya kalau gitu Tuhannya langit jare Musa. Iya, terus Haman diceluk. Haman, aku gawe piramida, tak delok ning dhuwur ana pangeran ta ora. Intinya Musa tidak bisa mengalahkan Fir'aun dalam perdebatan ini. Terus Musa ganti jurus. Gini saja, sing nuhani buyut-buyutem. Itu sekeliling Fir'aun, ajudan-ajudan Fir'aun semuanya langsung iman. Mereka mereka berpikir, rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Ya Fir'aun di mbah di buyut. Nak pangerane Fir'aun, nak pangerane terlambat. Bayar di pangeran, nak pangerane lagi lahir. Artinya apa? Kita tidak pernah khawatir kalau konsep Quran diadu akan kalah. Pasti bal naqdzifu bil haqqi alal batil fayadmaghuhu fa idza huwa zahiq. Nah, ayat iku kowe ora apal wis nganggo sing terkenal ya. Ja'al haqqu mesti wa zahaqal batil. Wah, angel temen. Ah, semua pidol-pidol iki. Nah, kalau kamu yakin kebenaran pasti mengalahkan barang batil, ngapain kita takut kompetisi? Enggak apa-apa misalnya ada kayak McGill. Agama diperbandingkan, dianggap ilmu sosial, kajian Islam, Kristen, ya tidak apa-apa. Asal Quran loh ya, jangan orangnya ya. Kalau orangnya kan copet Indonesia ya Muslim, koruptor ya Muslim, yang dibokeng itu ya Muslim. Kalau orangnya macam-macam. Makanya yang dikaji asal Islam ya, jangan orangnya. Nah, kalau kamu yakin barang hak bisa berkompetisi dengan barang batil dan pasti menang hak, ngapain Anda khawatir memberi waktu jeda? Lah, iku sing dimaksud Quran bal naqdzifu bil haqqi alal batil mesti fayadmaghuhu fa idza huwa zahiq. Nah, karena PD-nya kebenaran ini sehingga Quran memberi jeda sama orang-orang kafir. Gak apa-apa, kita nggak perang nggak apa-apa. Asal orang ngomong Islam ya gak dilarang, ngomong kafir ya gak dilarang. Kita kompetisi. Wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun. Makanya, nah, kelompok ini kuat sekali di Al-Azhar. Dan Quran sering seperti itu. Saya berkali-kali ngaji di mana-mana bilang, sebetulnya Allah itu zat paling fair. Allah berkali-kali ngendikan, coba ini ya banyak kan yang hafal Quran di sini. Maksudnya banyak ya ono nak lima lah, orang kok terus Mustafa barang ya. Kadang wong ngapal Quran itu curang, anaknya kon ngapal lo. Bapaknya ora gelem ngapal. Mulane bareng anake kangelan bapaknya ngamuk, wis 5 tahun ra khatam-khatam. Bapakmu kon setor jeng. Loh, saya pernah punya santri padi sampai sekarang 8 tahun di rumah gak khatam. Bapaknya itu mudin, gremeng gak khatam. Akhirnya bapaknya takon setor, 2 wulan nyerah. Wong tua juga kadang dolim, kemudian dia rapal gak maksa. Kalau betul anak goblok mesti faktor turunan. Loh, saya pernah punya santri padi sampai sekarang 8 tahun di rumah gak khatam. Bapaknya itu mudin, gremeng gak khatam. Akhirnya bapaknya takon setor, 2 wulan nyerah. Wong tua juga kadang dolim, kemudian dia rapal gak maksa. Kalau betul anak goblok mesti faktor turunan. Saya ulang lagi ya, ini barang hak. Saya akan ngomong begini terus sampai mati. Sampai mati, sampai ketemu pangeran. Sebenarnya Allah itu fair. Allah berkali-kali ngendikan gini, ini di awal surat juz 26 lah. Qul ara'aitum ma tad'una min dunillah aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis samawat. Kata Allah, enggak apa-apa saya ada Tuhan, enggak apa-apa. Tapi yang kamu anggap Tuhan, tunjukkan reputasinya. Apa mereka bikin langit dan bumi? Kalau misalnya enggak kuat bikin langit bumi, urun ya. Am lahum syirkun fis samawat, urun semen sitok, sementing urun. Misalnya Yesus kamu katakan Tuhan, apa ikut menciptakan bumi? Wong lahirnya di bumi, berarti bumi sudah ada. Fir'aun lahirnya di bumi, ada tanggalnya sebelum Masehi berapa tahun. Kecuali kowe ngene, Fir'aun lahirnya ning awang-awang, ora ono langit bumi. Wong Fir'aun lahirnya ning Mesir. Wis ana Nil. Ujuk-ujuk dadi pangeran ra melok gawe kok dadi. Sebenarnya pangeran wis fair, aruni gak apa-apa, mereka Tuhan gak apa-apa. Kamu aruni madza khalaqu minal ardi. Tunjukkan ke saya reputasinya gawe langit bumi kok apa. Nek gak iso gawe urun urun. Am lahum syirkun fis sama, urun urun, sirkun urun. Jadi Tuhan tuh fair. Tapi ayat-ayat ini gak populer. Mubalig mau nerangno telung ayat. Ana wong mati dalil kullu nafsin dha'iqatul maut. Nah, ana wong kawin wa min ayatihi. Nah, ana wong sunat wa mayarghabu amillati Ibrahim illa man safiya nafsa. Makanya seperti ini akan dituntut Jibril. Karena kenapa Quran jadi 3 ayat? Lane hati-hati, mesti dihisab. Orang paling minim dihisab Jibril itu saya, karena masih utuh 30 juz. Yang Quran kok jadi 3 ayat itu terus piye? Coba sekarang sampean tak ceritani, ora ana wong cerdas wong Mekah kok Jubair bin Mut'im, Mut'im bin Adi. Mut'im bin Adi cerdas-cerdas wong Mekah. Mut'im bin Adi itu filosof, pakar. Ketika perang Badar uang kafir kalah, itu ada sekitar 70 orang kafir yang ditawan di Medina. Singkat cerita, Mut'im bin Adi ini jadi jubir orang kafir untuk membebaskan tawanan lewat tebusan. Lewat tebusan. Lah iki nak tebusan iku cara Khawarij berarti Muhammad ngembarno wong kafir asal ba. Iku kowe kafir, Kang, di keyakinan iku kafir. Berarti ke suudzon mbek Kanjeng. Tapi sing bener adalah Islam membiarkan kompetisi bainal haqqi wa bainal batil, toh akhirnya menang barang hak. Awas eling-eling, awas kena salah pikiran. Tak tuntut tuh nanti do akhirat. Dadi imhal iku ora kok ngimbalno kafire gak, mergo mesti menang. Kaya kowe lah, kowe misalnya ada anak Miktisen kuat, terus tukaran mbek cah SMA. Kira-kira mbok baro mbok pisah? Barno wae mesti menang ngono maksudnya. Ya paham ya? Nganti kowe misah mergo anakmu kok reto-reten potensi kalah. Ya ta ora? Kowe nak yakin menang kira-kira mbok barno atau mbok pisah? Barno. Lah ngembarnone Islam kompetisi hak mbek batil koyo ngono iku. Kowe nyontokno kok angel temen ora dicontohno sing aneh. Paham ya? Mergo mesti menangi barang hak. Paham ya? Paham tenan to? Awas kena paham. Nah, bareng Mut'im bin Adi ku dadi delegasi, ape? Napa? Bebasno tawanan. Nabi pas maghrib, dalah maca surat, ya ora dalah, pancen Nabi ku wong keramat ya, mukjizat. Nabi maca surat Tur, maca Quran, maca Quran. Nabi nak maghrib pas iku dalah maca surat At-Tur. Wattur wa kitabim mastur fi raqqim mansyur wal baitil ma'mur wasaqfil far. Terus ana ayat, terus suwe ana ayat am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun. Tak terjemah ya manane. Am khuliqu min ghairi syai'in. Apakah alam raya ini semua penghuninya itu diciptakan tanpa sebab? Tanpa pembuat, tanpa yang menciptakan. Am humul khaliqun, atau yang mereka orang-orang kafir merasa sebagai pencipta langit bumi. Ya sudah, am khalaqus samawati wal ardo, apakah Tuhan-Tuhan itu menciptakan langit bumi? Atau mereka yang menciptakan langit bumi? Bal la yuqinun, mereka pun tidak yakin. Artinya gini, ayat itu artinya gini. Kalau selain Allah itu Tuhan, tunjukkan apa mereka bikin langit bumi. Fir'aun lahir di bumi, Yesus di bumi, Lata Hubal di bumi. Bahkan materinya dari batu. Wong materine kok watu kok jadi pangeran. Watu pangerane Hubal dhisik di. Dhisik watu. Bareng dikai mripat terus jadi pangeran kan, dadi pangeran aneh kan. Buat terus-terusane ayat ngene. Am khalaqus samawati wal ardo. Kalau kamu tidak ngakui Allah sebagai Tuhan, ya kamu harus yakin kalau langit bumi kamu yang menciptakan. Wong apa wis ra pangeran berarti pangerane kowe, kowe berarti sing gawe langit bumi. Bal la yuqinun, mereka pun enggak ngakui wong pancen gawe langit bumi. Jubir Mut'im bin Adi saking gak kuwate marani Nabi sungkem. Ya Muhammad, ma tarakta li aqlina syai'an. Muhammad, utekku entek nggo nglawan kowe. Wis iman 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 iman. Mergo logika iya ya. Nak pangerane Lata Hubal lahire ning bumi. Nak pangerane manusa, manusa ora melok gawe langit bumi. Langsung mat iman iman entek men akalku entek. Tapi ayat iki mubalig do ora apal lagi-lagi. Dan ini masalah. Jadi dulu tuh banyak orang kafir mau apa mlebu Islam mergo Quran ngekeki mahlatun nazar, kesempatan berpikir. Makanya wa in ahadum minal musyrikina stajaruka ya fa'ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Famahhilil kafirina amhilhum ruwaida. Ini adalah jeda berpikir, bukan urusan ridho bil kufri asar bah. Oh itu kowe khawarij itu tek-tek elek. Mulane khusyuk Umar ini dikurangi. Mikire sing dhuwur, ibadahe sing dhuwur, khusyuke dikurangi. Penting gak maksiat. Sing penting mboten apa? Maksiat. Karena agama ini mulai dulu ditolong pakai hujjah. Qul falillahil hujjatul balighah. Jadi dulu tuh Nabi itu kalau nerangkan Quran ini misalnya gini, ada ayat gini misalnya di surat Kahfi. Ma asyadtuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim. Jare pangeran, aku ora apa-apa, ora pangeran ora apa-apa, tapi saya harus punya bukti bahwa mereka pencipta langit bumi. Kata Allah, ma asyadtu, ora nyekseni ingsun khalqas samawati wal ardi, bahkan wala khalqa anfusihim. Bahkan saya tidak mensaksikan kalau mereka menciptakan dirinya sendiri. Lah saiki Firaun misalnya ditakoki man abuka. Ndekne di bapak. Mulane bener Nabi Musa langsung nganggo jurus rabbukum wa rabbu abaikumul awalin. Terus diam-diam mereka iman. Mergo mikir, nak Firaun pangeran, babae rak gak pangeran. Kan pangerannya terlambat datang. Berarti babanya dulu tanpa tuh. Kalau Yesus Tuhan berarti periode sebelum Yesus tanpa Tuhan. Jadi jelimet. Ora ngono, maksudnya ra Tuhan Tuhan Bapak sing Tuhan tenan. Berarti ya sitok. Ora sido loro. Nah, macam-macam. Sehingga orang-orang kayak saya termasuk yang berpikir Islam itu gak apa-apa, dipelajari di mana saja oleh siapa saja gak apa-apa. Asal Islamnya apa? Asal pasti akan yang dialami adalah بل نقذف بالحق على الباطل. Dan uniknya ini mukjizatnya Quran. Banyak pendeta biarawati masuk Islam setelah penelitian perbandingan antar umat beragama. Tapi orang Islam yang jadi Kristen rata-rata wong desa sing terbelakang. Jadi cara kula ya ora dadi Kristen. Zaman Islam lah wae imane wis mukhtalaf alaih, mergo muqallid. Ya ora? Lho coba imannya wong desa-desa sing ora tau nadzar, ora tau salat, ora tau nadzar, ya ora tau roh Nabi Muhammad wong ndi, lahire ning ndi, pokoke Islam iku mergo KTP. Islame ndekne mukhtalaf enggak, oh, mukhtalaf alaih enggak cara ulama? Enggak, jawab saja. Mukhtalaf alaih, bisa saja dia jadi Kristen cara ulama ya ora pindah agama, pancen ora tau Islam karena Islamnya muqallid, banyak ulama yang mengatakan tidak sah. Paham ya? Islam itu harus بالنظر الصحيح. Dia harus pernah mikir yang benar. Sementara yang masuk Islam dari kalangan non muslim rata-rata yang terpelajar apa awamnya? Terpelajar. Itu menunjukkan bahwa Islam siap kompetisi. Karena tadi pasti yang terjadi بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. Ketika kebenaran ini datang pasti menghancurkan kebatilan. Coba sekarang dicek saja. Nah, karena saking PD-nya Quran, PD-nya Rasulullah, Nabi ngekei waktu jeda. Jadi waktu jeda itu ibarat kowe duwe anak koyo Mike Tyson kuat, tukaran ambek cah krempeng bocah SMA. Kira-kira kowe kesusu misah apa mbok barno? Barno. Mergo kowe ora kuwatir anakmu kalah. Nah, kira-kira seperti itu. Barang hak kompetisi barang batil lah mesti menang sing hak. Sehingga kita tidak perlu khawatir kalau Islam itu kompetisi dengan non Islam dalam hal hujah loh ya, bukan kehidupan mapan ya, tapi dalam hal apa? Hujah, argumentasi. Tentu logika argumentasi satu Tuhan dengan banyak Tuhan kira-kira akal gampang terima mana? Satu Tuhan. Ning dinggon jago ya sitok, pemenang ya sitok. Kan gak iso lomba, oh, pemenangnya tiga. Kan jadi aneh. Ya finalis tiga mungkin, tapi yang didu meneh tetep. Tapi nak hure pemenangnya tiga kan aneh. Sehingga kita tidak perlu khawatir ketika agama ini dikompetisikan dengan barang batil. Nah, itu yang dimaksud kulat apa? Sebutin apa? قل الله terus وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. Kira-kira maknane wis gak apa-apa kowe mikir Islam cek mikir kafir ya tak serahno kowe mbok sing sesat. Lah iku ora kok Kanjeng Nabi mamang ning kebenaran Islam iku ora, ngekeki kesempatan non muslim berpikir Islam secara apa jernih. Toh kok nak wis berpikir jernih pasti جاء الحق وزهق الباطل. Niki jelas nggih. Kanjeng Nabi mamang ning kebenaran Islam iku ora, ngekeki kesempatan non muslim berpikir Islam secara apa jernih. Toh kok nak wis berpikir jernih pasti جاء الحق وزهق الباطل. Niki jelas nggih. Jadi makanya Imam Syafi'i itu punya kitab namanya Al-Um, itu sering saya pelajari. Itu ada kitab Hudnah, kitab perjanjian damai dengan non muslim. Itu beliau cerita, ya ada hanya Imam Syafi'i, hampir semua ulama cerita. Saman pernah dengar perjanjian Hudaybiyah? Ada yang dengar? Perjanjian Hudaybiyah itu kan merugikan Islam semua. Di antara perjanjiannya gini, Nabi itu sudah di pintu masuk Mekah di Hudaybiyah. Itu perjanjiannya apa? Kalau orang kafir masuk Islam harus dikembalikan. Karena Islam itu tidak habitat asli. Karena habitat asli orang Mekah itu kafir. Coro pikirannya mereka, ini tentu coro pikirannya mereka. Tapi nak wong Islam masuk lagi ke kafir kon ngebarno, karena berarti kembali ke habitat. Paham ya? Iku Nabi yang muni, ya gak apa-apa ya. Umar gremeng, masyhur. Saking gremengnya Umar sampai ألست برسول الله. Jenengan tesih Rasulullah mboten? Jare Nabi jawabe بلى ya aku cek Rasulullah. Lah tapi kenapa bikin perjanjian فلم تعطي الدنية لنا? Kenapa bikin kehinaan pada kita? Ini kan perjanjian yang menghinakan kita. Jawab Nabi ya, أنا رسول الله ولا يضيعني الله أبدا. Aku iku Rasulullah, gak ngarah dibarno Pangeran. Wis. Abu Bakar Umar wis gremang-gremeng wis. Wis. Abu Bakar parani. Cara kowe dekne jek Rasulullah. Jawab Abu Bakar ya هو رسول الله. Ya dekne ya jek Rasulullah. Tapi kenapa bikin perjanjian yang merugikan kita? Itu lucunya Abu Bakar tuh punya kalimat yang sepersis jawabannya Nabi, padahal tidak janjian. Huwa Rasulullah wa la yudai Allahu abadan. Dekne ku Rasulullah, ora bakar dibaro Pangeran. Umar wis melidek, wong iki kok padha. Terakhir kalimat Abu Bakar yang saya hafal sampai sekarang. Saya hafal betul kalimat itu dan akan saya hafal sampai saya mati. La tadkhul bainahu wa baina habibihi. Pokoke angger aneh-aneh ngono iku aja melo-melo. Iku urusane Kanjeng Nabi mbek kekasih iku ben wis. Karena ini perjanjian sing unik. Sayyidina Ali sing cerdas-cerdas sahabat Nabi sing disebut babul ilm ya ora paham. Sampai Sayyidina Ali masyhur. Pertama perjanjian mbek Suhail, Suhail bin Amr. Nggih sinten Suhail bin Amr iku utusane wong kafir jenis Suhail. Iku perjanjian Nabi hada ma sholaha alaihi Muhammadur Rasulullah kufar Quraisyin. Tulisan pertama TK sing ditulis Sayyidina Ali nyen wis pinter zaman iku wis iso nulis. Ini perjanjian Muhammad Rasulullah dengan kafir Quraisy. Jare Suhail, "Umhu, hapus kata Muhammad Rasulullah. Kalau kita yakin dia Rasulullah, tidak tak perangi dong. Tulis Muhammad bin Abdullah, jangan pakai Rasulullah." Terus jare Kanjeng Nabi, "Busek li, busek li." Terus jare Ali, "Moh, kula mboten ngarah busek. Wong kok busek status Muhammad Rasulullah. Wong kok busek gendera la ilaha illallah," kira-kira ngono cara. Wis aja dicero-cerono. Pokoke aku ngomong ngono, iki ngomong ilmu. Kowe lho sing nafsiri. Dadi ya Sayyidina Ali zaman iku ora ono ormas, pokoke dene iku jujur wae. Ora usah cangkem elek piye. Misalnya kowe cangkem elek ya biasa, wis bakat napa? Bakat. Aku mau wong kok ngapus tulisan Muhammadur. Jawab Sayyidina, tapi mereka tidak mau. Lau alimna annaka Rasulullah ma qatalnaka walakin iktub Muhammad bin Abdullah. Tulis li, iku hapus. Ndak ya Rasulullah, ndak hapus. Terus jare Kanjeng Nabi, "Dullani, tanganku cekelno." Cekelno mergo Nabi ra iso maca, cekelno tulis ini, aku sing hapus. Bareng Nabi mulai hapus. Nabi ku ya lucu ngene kan. Masuk tak hapus aku ya tetep Rasulullah. Ya itu kayak Nabi kan. Gak apa-apa. Jadi harus wong tulisan wae masuk dihapus aku ya tetep Rasulullah. Sayyidina Ali mulai nampa iya ya. Jadi Nabi itu rileks. Ora koyo kowe protang-protong gowo Islam terus. Senengan jihad wae. Ya maksudnya ku ya mikir kabeh ono ilmune. Itu peristiwa nama Hudai. Akhirnya ditulis hada ma sholaha ali Muhammad bin Abdullah. Singkat cerita, Abu Jandal itu anak Suhel. Abu Jandal itu lama sekali disiksa orang kafir karena Islam di komunitas kafir Mekah. Melayu iku moro Kanjeng Nabi ku ijek apa jenenge muqayyadan, aku mari biasa bahasa Arab apa? Di borgol. Apa? Di borgol. Rono iku jek borgolan. Borgolan nangis, "Ya Rasulullah, saya di Mekah itu disiksa. Izinkan saya ikut engkau pulang ke Madinah." Suhel, Suhel itu dia anak Abu Jandal, Abu Jandal bin Suhel. Terus Kanjeng Nabi diomongi ini Suhel, "Hada ya Muhammad, awalu ahdin baini wa bainaka." Iki awal perjanjian. Buktekno nak kowe komitmen yang perjanjian. Nangis Abu Jandal, mergo Kanjeng Nabi, "Ya Abu Jandal, kamu harus kembali ke kafir Quraisy. Aku iku nabi ra tau nyulayani janji. Tapi nanti saya disiksa lagi, saya difitnah agama saya lagi." Terus Kanjeng Nabi menghentikan, "Wes ah, kowe balik wae ning kafir Quraisy. Balik balik. Iki sesuai perjanjian. Fasayaj'alu laka kharajan wa makhrajan." Kok Allah mesti gawe jalan keluar. Tapi ada perjanjian yang menguntungkan Nabi. Dalam waktu 10 tahun orang boleh diskusi Islam. Nah, ini yang perlu kita catat. 10 tahun orang yang mendiskusikan Islam di komunitas kafir Quraisy harus disahkan. Mereka bilang oke. Okay. Nyongkone diskusi kan sesuatu yang nggak punya akibat. Paham gini yang penting itu Nabi ketika Nabi mau untuk orang boleh mendiskusikan Islam. Cara bahasa saya itu oleh menjadikan Islam jadi studi. Paham ya? Wah, akhirnya kafir Mekah itu biasa diskusi Islam piye yo. Pangeran pantes Hubal apa Allah? Ya kan yo ora level. Hubal, Hubal iku watu e. Sing matung yo apa Yesus? Ya lahir ning bumi, dhisik bumine. Pokoke akhirnya ono besar-besaran diskusi Islam. Akhirnya semua wong kafir sing berdiskusi Islam itu udah masuk Islam. Termasuk sing gawe perjanjian. Oh, pusing kan? Lah kira-kira wong ekstrim-ekstrim gelem gak nampa ilmu ini? Kan gak seru. Sing khusuk roy lagi iki mau paham gitu. Malah iki masalah dadi. Lah nek Umar iku pancen preman ya, mantan preman ya Umar. Bareng Abu Jandal ngono, jare Umar. Kenangane Umar. Wa ana udni qaima sayfi li Abi Jandal asa ayyadriba bihi abahu. Umar kon nggo pedang. Nggo pedang, pedange kan ning slontongan. Paham nggih? Dekne mareki Abu Jandal iku maksudnya ngekek isyarat pedange iki lho nggo bacok bapakmu. Dadi Umar iku tetep mental premane, pancen mantan preman. Dadi aku pas Nabi ape ngusir Abu Jandal kon balik ning Quraisy, pedangku tak parekno ning tangane Abu Jandal. Nak menawa dijupuk dekne nggo bacok bapak. Iku pikirane apa? Umar. Jebule ra gelem dekne. Dadi masih Umar wis percaya nak Nabi ku nabi, tetep iki ra bener iki kudu gorok wong ngene iki pikirane Umar. Tapi Abu Jandal ku menawa ya gak nyaman, piye ku bapake kandung. Jadi Abu Jandal bin Suhel bin Amr. Kenapa tadi saya ngritik Khawarij? Saya ulang lagi. Ketika Sayyidina Ali perang mbek Muawiyah, perang itu takdir. Jenenge ra cocok wis takdir, kira usah ngritik, perang itu takdir. Kaya wong ora oleh tukaran mbek dulur, tapi nek swayahe delalah yo tukaran, berebutan warisan, mbok calon bojo macam-macam. Nek swayahe wis tetep tukaran. Kok sampean mbek aku ini cara beda pilpres ayo tukaran. Lah cuma aku ra pilihan ya kowe ra tukaran ya. Jajal misal aku milih nol. Ya aku gayamu nurut aku ya jajal beda pilihan kok. Gaya tok kon. Cara aku beda nol karena sensitif ah. Langsung sensitif. Gaya tok nurut aku gaya tok. Tapi lumayan. Singkat cerita itu akhirnya sinten Umar. Umar mbek sinten? Sinten? Abu Jandal. Singkat cerita wis ngalami seperti itu. Nggih, napa ngalami seperti itu. So, akhirnya 10 tahun semua orang mendiskusikan napa? Islam. Akhirnya do Islam. Wis Islam-Islam karepe dhewe terus akhirnya perjanjian itu dibatal-batalo dhewe. Dibatal-batalo dhewe. Sampai anak Abu Jahal jenenge Ikrimah iku bin Abi Jahal. Iku ketika ape mateni Nabi gak sido. Terus ketika utusane Nabi metu Ikrimah mau diomongi ngene. Misluhu la jalul Islam. Kula jak apal ta iki. Pantese dekne iku ya ora kok ora roh Islam. Ikrimah akhirnya mikir, akhirnya dia masuk napa? Islam. Jadi akhirnya Islam jadi masif lewat kesempatan berdiri. Artinya apa? Perjanjian apapun yang merugikan Islam coro zahir, angger ono waktu jeda pasti pada akhirnya wong milih Islam. Mulane kita-kita ini ahlul ilm harus kampanye dengan kul falillahil hujjatul balighah. Islam itu dibela dengan argumentasi. Hujjah itu argumentasi ilmiah. Suatu saat walhasil Ali akhirnya tukaran mbek Muawiyah, Sayyidina Ali tukaran mbek Sayyidina Muawiyah. Bareng tukaran jeda itu gawe perjanjian. Hadza ma sholaha alai Amirul Mukminin Ali ma'a penguasa Irak Muawiyah. Wong Khawarij gak setuju. Usul. Wong Khawarij itu zaman itu pro Ali zaman itu. Ya Ali ini tidak fair. Ini perjanjian apa? Ora ono Qur'ane. Jadi mulai dhisik yo sering ngomong ora ono Qur'ane. Kowe nak kepengen apal Quran ya koyo Sayyidina Ali. Terus Sayyidina Ali enteng oleh maca ayat gini. Awas ngapal Quran agak paham iki. Sini-sini wong. Sayyidina Ali terus enteng pas iku Sayyidina Ali cek rung duka. Wong Khawarij tadi diomongi ngene. Qala ta'ala wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakamam min ahlihi wa hakamam min ahliya. Wong lanang wedok jejodonan. Nggih lanang wedok jejodongan suami istri wis padha neke padha ora kepen roh raine. Iku nak tukaran kudu kirim mediator. Mergo roh raine saling wis bosen. Kok bojomu wis kowe roh rai. Wah kriting meneh kan ngono. Kowe roh bojomu wis padha neke lah. Contoh yo kan kantor pegatan wis tahu dadi pengalaman. Dadi dia populer dibakas Quran, paham ya? Termasuk wong sing dibakas Quran wong apa? Pegatan. Iku wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakamam min ahlihi wa hakamam min ahliha. Jika terjadi pertentangan suami istri dan saling nek delok raine, maka yang lanang kirim delegasi, sing wedok kirim. Terus Sayyidina Ali duka. Wa hadza amru rajulin wa imra'atin. Fa kaifa bi amril ummah. Urusan lanang wedok jejodonan ae butuh hakam, butuh mediator. Apa meneh baini wa baina Muawiyah wa amru Muhammad wa amru ummati Muhammad a'zamu min amri rajulin wa imra'atin. Urusan umat ini lebih ekstrim timbang urusan lanang wedok. Iku wae nganggo media, apa meneh umate Kanjeng. Akhire wong Khawarij klenseng-klenseng. Iya ana Qur'ane jebule. Jadi karepe wong Khawarij itu Quran ya sing sorry kalau ada konflik. Ya ora ono, lah nang ono Quran yo nganti saiki rong khatam mergo men ngikuti. Sesuai Quran bakas WA, bakas medsos. Paham ya? Lah nek kabeh Quran textbook kan kudu piye hukume ngaji Jalalain ono komentare, WA milih nol berapa ono komentar. Ya ora ono ngono iku, mau cukup ayat apa wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakamam min ahli wa hakamam min ahli. Ya ora ono ngono iku, mau cukup ayat apa wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'atsu hakamam min ahli wa hakamam min ahli. Lah iya wong urusan suami istri konflik kowe butuh media. Kok aku mbek Muawiyah ora butuh mediator. Lah saiki gak sing sitok muni mana ada Qur'annya ndak. Sing dibantah ya ora roh. Padahal asline sing takok mbok bodoni ya ora roh, padha ora roh ya asline. Tapi alhamdulillah padha ora roh tambah apik timbang maksa roh jebule keliru. Itu satu. Bareng wong Khawarij wis mire terus Sayyidina Ali masyhur ngendikan. Apa kalian ingat ketika Nabi yang Sayyidul Khalqi sing Afdalul Khalqi perjanjian ambek Suhail bin Amr, kita ingat ya Amirul Mukminin. Suhail iku kafir ta ora? Nggih kafir pas niku. Lah iya. Wong Kanjeng Nabi Afdalul Khalqi tau perjanjian mbek wong kafir rupane Suhail, apa meneh aku mbek Muawiyah. Padha wong Islami kok ora oleh gawe perjanjian. Mergo pikiran Khawarij kudu tegas. Apa? Sing salah sikat, sing salah sikat. Akhirnya do nangis sahabat-sahabat. Betapa alime Sayyidina Ali. Lan kula suwun nggih perbedaan apapun di dialog. Nek ora usah di dialogno wis barno. Ora usah melok-melok. Engko mesti barang hakku ngalahno barang batil. Nak pancen urung menang kalah tetep qul yajma'u bainana rabbuna tsumma yaftahu bainana bil haqq. Toh engko ijek ana pengadilan akhir. Lah opo ke kesusu ning donya koyo ora ana yaumul akhir. Wis clear ya. Paham ya? Paham ya? Yakin? Alhamdulillah. Yakin paham atau yakin bingung? Yakin paham ya? Yes. Lah ya dadi ayat iki maksudnya iku ngono lho. Ayat iku maksud. Lah soal nanti ada boleh perang ya kalau umat Islam ditindas dan mereka nindas secara nyata ya kita berani melawan secara nyata. Karena cemen itu ya haram. Ya, tapi nek ora ana apa-apa kok perang terus di kompetisi kebenaran kok perang ya ora usah. Selama dunia iku damai kita kompetisi saja. Hujah kita lebih argumentatif, hujah kita lebih hak, hujah kita lebih abadi. Ngapain takut kalah? Kowe takut kalah berarti kowe gak pede mbek kebenaran Islam. Nggih mboten? Wong sing pede, pokoke angger ja'al haqqu mesti wazahaqal batil. Yakin ya? Ya yakin nggih, soalnya nggih banter ra karo samuni-munimu ngono. Qul ngucap sira Muhammad aruni merono sira kabeh ingsun a'limu tegese merono sira kabeh ingsun. Alladzina ing wong akeh alhaqtu kang madakno sira kabeh bihi kelawan Allah syuraka ing dadi syuraka. Jare Allah, tunjukkan tuhan-tuhan yang kamu anggap setara dengan saya. Aruniyal ladzina alhaqtum bihi syuraka. Tunjukkan tuhan-tuhan yang kata kamu kapasitasnya sama dengan saya. Ya mesti ra ono. Misalnya Yesus lahir dari bumi, berarti dhisik di bumi. Firaun duwe mbah buyut, berarti Tuhan terlambat. Padakno pangeran, statusnya al awal, zat sing paling awal. Wis paling keren tetep. Mulane Allah wani nantang qul aruniyal ladzina alhaqtum bihi syuraka. Tunjukkan siapa yang kapasitasnya sama dengan saya sehingga kamu anggap sebagai Tuhan. Tentu mereka tidak akan bisa. Kalla jo mengkono rot iku nolak lahu maring wong kafir anik tiko disarikin saking nekatno sekutonan lahu kedhi Allah. Pasti itu gak akan terjadi. Karena selain Allah pasti jauh kapasitasnya dengan Allah Subhanahu wa taala. Wujude kalah dhisik. Mulane kita nyifati Allah qadim, napa? Qadim, zat sing pertama. Kalau istilah Quran al awal. Sementara sing mbok arani Tuhan-Tuhan itu wujudnya kemudian wis ora ngarah dadi pangeran. Dan Allah fair takok aruni, apa? Aruni, aruni alladzina alhaqtum bihi syuraka. Tunjukkan ke saya siapa sih yang kamu samakan dengan saya, kata Allah. Tapi ayat ini ki ora populer. Repot. Sakit aku ayat-ayat Quran. Mulane kula ngaji nganti ngene mergo sakit ayat apike ngene kok ora populer ya Allah. Mergo gak ngrejekeni ngono. Mesti gak kena ku pidato. Ayat sing populer kan sing ngrejekeni apa? Repot. Semoga-moga dadi sepuro pangeran. Amin amin piye keliru. Aku ora tukano rasami ini wis. Sampeyan tak critani iki cerita ora usah tersinggung, biasa wae. Tersinggung kok cah wedok wae, biasa tersinggung. Ahmad bin Hambal iku nang murid sering yasinan lu diamuk. Tapi ora kok perkara yasinan eno gak. Lah apa Quran iku mbok yasin tok. Engko liyane yasin iku protes. Jadi Ahmad bin Hambal duwe naskah jenis Hikayatul Quran. Sebenarnya Quran iku wadul ning pangeran. Mergo sing sitok diwaca terus sitok ora. Dadi nek kowe mau maca yasin tok iku liyane yo protes. Jibril lah yo protes. Kok dadi yasin tok piye? Elengku yo 114 surat ujug-ujug dadi apa? Yasin. Ya dadi ya tapi kowe ku ya kiai tetep ana benere al maisur la yasqutu bil maksur. Ngapali yasin wis pira-pira ana sing diapali. Tapi ku ora kondisi ideal, napa mboten kondisi ideal. Karena tadi Quran itu inginnya jangan semuanya mahjur, nggak boleh Quran itu ditinggalkan. Ya oke ya, meskipun masyarakat kita sering yasinan, sering kulhu, tetap surat-surat ini kita pelajari ya sak kadare. Ben guling-gilingan nggak ada Quran yang ditinggal. Bener kata sadate bapak kula, ibu kula. Ibu kula ngantos sakniki duwe adat masyarakat itu maca Quran khatam. Jadi bar maghrib itu yasinan, bar yasinan maca Quran urut. Nggih sampai khatam. Ya ana sing maca 2 ayat, sak ayat. Butuhe iku jangan sampai ada Quran yang ditinggalkan. Karena tadi ternyata kayak tadi Mut'im bin Adi imannya itu karena ayat am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun. Akhirnya Kanjeng Nabi gak kuat. Dek ngrungokno Nabi pas salat maghrib gak kuat, sungkem. Ya Muhammad, ma tarakta li aqlina syai'an. Utek entek mat. Mereka oleh membombardir Quran kayak gitu, sudah gak apa-apa kata Allah. Saya ada Tuhan gak apa-apa, tapi tunjukkan siapa yang gawe langit bumi. Kowe darani segala bumi Yesus lahir ning bumi. Lata Hubal wis ana ning bumi. Sopo cek sing dadi pangeran sapa? Ya sing gawe langit bumi. Lah apa kowe sing gawe? Am khalaqus samawati wal ard. Kowe tak kon ngaku gawe ya kowe ra gelem bal la yuqinun pancen nyatane ya udah sadar nek ora melok gawe. Kayak apa Quran menggiring hujah? Napa menggiring napa? Mulane wong cerdas-cerdas kok Sidina Umar sekali krungu Toha ma anzalna alaikal Qur'ana napa litasqa illa tazkiratan lima iku iman. Mergo wis entek uteke wis entek nggo ngadepi Quran entek. Coba misalnya sampean tak bandingno. Muga-muga niki dadi barokah sampean ngaji ya. Wadzariyati dzarwa. Rungokno iki. Dzariyat iku sangka jamak muannas sangka kata dzarrah. Dzarrah itu kekuatan terkecil. Dulu orang bilang itu nuklir. Sekarang orang bilang molekul apa? Nuklir atau apa itu? Atom atau apa? Sang sore atom ku? Mboten-mboten sing napa? Wis pokoke atom lah. Atau partikel apa? Partikel atom. Dan semua kamus mengatakan demikian. Ini rungokno tenan. Wadzariyati dzarwa, demi kekuatan kecil yang dahsyatnya luar biasa. Itu dzariyat. Wadzariyati dzarwa falhamilati wikra. Kemudian kekuatan kecil ini bisa menggerakkan apa saja, bisa menanggung apa saja. Kayak kekuatan mesin itu kan disebabkan satu hal yang kecil, misalnya platinum, kemudian bisa menggerakkan pesawat, gerakkan hal-hal yang besar. Falhamilati terus wikra, faljariyati yusra. Kemudian lewat kekuatan atom itu bisa menjalankan apa saja. Faljariyati yusra. Kemudian fal muqassimati amro. Kemudian urusan di dunia bisa tersalurkan. Muqassimat itu mendapat porsi sendiri-sendiri. Wes. Orang yang disuruh komentari Quran zaman itu ada Utbah, ada Walid, ada beberapa Robiah, ada beberapa tokoh kafir. Wis entek uteke. Sampai mendingin, piye carane ngomentari Quran? Ora iso aku, suwe ora iso. Wis pokoke pikir supaya iso. Lah ora iso kok pokok pikir. Sehingga mereka rapat itu mbakas ra iso. Lha iku sing disebut Quran innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nazar summa abasa wa basar summa adbara wastakbar. Mergo dikon mikir ora iso. Wis tak komentari penting cangkem elek. Ora iso, ora iso. Terus akhirnya Walid iku jujur. Inna alaihi la halawah wa inna a'lahu la musfirun wa inna asfalahu la muhdikun. Ora iso. Didelok kok dhuwur ya apik kok ngisor ora iso, ora iso. Wis ora iso dikomentar. Wis nak ngono nyewa wong. Singkat cerita terus nyewa Musailamah iku, Musailamah kon nyewa. Jek kowe sing ahli sihir, sik tandingi. Musailamah iku wong pancen cah geblek, cah elek, cah geblek. Iku dekne ngerti Quran ngono sing dieling ku akhire, napa? Dadi dianggap note tok apa? Akhirnya gawe tandingan ngene. Ku apal, tapi aja arani aku penggemar Musailamah lho ya. Kok pepe apal kok arani penggemar sembrono iki. Disaingi ngene. Wazari'ati zar'a fal hasidati hasda fal khabizati khubza fal laqimati luqma. Jadi artinya mengene tok. Dekne mergo butuhe mau akhire tak ngono tok. Jadi artinya akhirnya apa tuh? Wazari'ati zar'a demi wong wedok-wedok sing nandur. Bar ditandur urusane wal hasidati hasda demi wong wedok sing manen. Bareng bar dipanen ya fal khabizati khubza didadekno roti. Bareng ku fal laqimati luqma terus dipangan diuntal. Terus jare sing nyewa, lha iki apa-apaan. Oh, wong stres. Mergo lah ya mulane iki kula ngaji mbek jenengan. Dadi kowe aja geman darani mukjizat Quran iki perkara akhire muk dal tok rok tok. Kowe berarti kowe jek koyo Musailamah. Dadi kowe nak ngelem mukjizate Quran iku aja mbok delok pepe akhire dal dal kabeh rok rok. Aja ngono, nak ngono Musailamah wae iso, paham ya? Dadi mukjizate Quran ya kok kualitas makna dengan lafadz sing fasoha. Ora kok akhire tok, nek akhire tok gampang, Rhoma Irama wae iso. Angger akhire AA kabeh, paham ya?